lagune sing ngetren niken apa? Wirang. Apa? Wirang. Wirang ini dia tadi. Ini ku Wirang kok. Wirang rom. Wirang kok apa gending? Dan sambil maksudnya Ya kok. Ndi sing ndi? Apa ndi? Yenak cing. Kok juga pol. Nggih. Pol keser-keser. Yenak kiri wirang ben wirang pingsan. Yenak kiri ora ben ora tenan. Opo aku wis garis sarungan jari hilangin diri Resno kaya pun saya anten putri oh sinamiri dolan Manusia elo endah disawangi tapi tidak suara iso kerati Sebelas bagian kumboi Berulatan peserta pasti saya
Thank you.